senadyan amung sepele ngelehake kabeh lalabe kaya rembulan lumaku kang madangi wangi dalu kaya tumeteke banyu ngelehake kang atiku tondo martandane ati tresno nadyan ate gawe gelo ning nyatane mung katone moto tak simpen ono kamarku dadi suwe mring sliramu tak simpen ono atiku liya wektu bakal ketemu
Hai. Kanthi sumerpa arum gandaniro. Sekaring rasa sejatining rasa sak gondo sarasa gondo kali rasa. Rasa rasaning rasa kang sejatining rasa manunggal ing tekad nyawiji ing karep. Sri Jaya Putra original. Saking sasana palenggahan agung anggene pare sang bapa suguh asesaji angadhep kuku sing dupa kang kumelun kang gandanya mangambar-ngambar sepunduring antariksa sedakep salu ketunggal pelek mati ngadeg nutupi babana wasanga mata kaci panca hindriya mandeng pucuk ing grana sigra hama minta mring kanugrahanipun Gusti Kang Harya jagat amrih kalisa ing para putra Waraga Sri Jaya Putra original. Loro sirep sidhem permanem lorop sirep sidhem permanem datan ana ing sabawaning walang kang alisik ronoran datan obah sami rono datan lumampah risang bapa sigra jumeneng wonten ing papan pagelaran agung sigra angadeg jegrek nora tedas godaning jalma kang ora lumrah senadyan to jin setan priprayangan medhi tetek gendruwo ilo-ilo banaspati nora bakal tedas nggodhore sang bapak sigra jumeneng cemlor candraning kadiyun daru Waraga Sri Jaya Putra original. Sira dira jayaning rat lebur dening pangastuti
Guna lan tapa kalah dening sabar lan narima. Sumeh ngulat hamadani jagat tentrem ayo margane ayu. Resang popong gedruk bumi kaping 3 pratandha hama minta pangestunipun sang ibu Pertiwi ugi hama minta marang Bapa Angkasa. Punika ugi minangka pameling marang tumraping para manungsa. Yen to manungsa asale saka lemah, besok bakal bali dadi lemah. Waraga Sri Jaya Putra original. Sikro ngadeg jegegrek Cinandra kadya tugu Sinukarta amundi mutikaning pecut paringanipun Jawata Agung Kyai Pecut Samandiman. Kapecutake bumi sigar merapat gunung jungkruk segara asat apa maneh yen to kasebetake jalma manungsa bakal lebur tanpa dadi. Jambleger swarane hanggawe giri sing jalma Cinandra saking Mandrawa Pepindha kadya mbedah kawah Candra Timuka waraga Sri Jaya Putra original. Nuwun kala nuwun paripurna anggenipun para sang Bapa suguh asesaji kanthi anenuwun kanugrahanipun Gusti ingkang meruping jagat ugi nyuwun idi pangestu cikal bakal kaki danyang nini danyang sing babat alas sing bau reksa dusun Gebang Kerep ing wedal injing punika. Ing dinten akan menika putune Mbah Madu lagi duwe gawe khususipun warga masyarakat wontenipun lingkup RT sedoso dusun Gebang Kerep ngawontenaken adicara sedekah bumi utawi bersih dusun. Matur nuwun kanthi pakurmatan ingkang dipun aturaken dumateng sedaya masyarakat dusun Gebang Kerep khususipun RT sedoso, dumateng mas-mas, mbak-mbak, panitia penyelenggara, matur sembah nuwun ngrawakaken dening para kadang putra saking keluarga besar Sri Jaya Putra original ingkang mijil saking dusun Sonogawa Sono Ageng ingkang dipun pandegani dening panjenenganipun pepundhen kita Bapak Prendi. Dipun segoyong dening Max Pro Audio, salah setunggaling audio handalan saking Republik Jaranan Indonesia. Luar biasa matur sembah nuwun. Oh enek dene, aku sing tak apali yo mic ketok. The Mac Pro. The Mac Pro. Ya. The Mac Pro. Menangka purwakane ngatur tari kudoke pangkembar 6 ingkang badhe dipun aturaken dening para kadang mitra sami ingkang sami mudaya sawanipun. Mugi anggenipun para kadang putra tur paklipur ing wedal enjing punika nderek negaken suasana sedekah bumi utawi bersih dusun utawi nyadranan dusun Gebang Kerep saged dados sempurnaning penggalih kinarya panglipuring manah para bapak sarta ibu khususipun dulur-dulur warga masyarakat dusun Gebang Kerep ingkang tansah kawula tresnani. Saking Sri Jaya Putra original The Max Pro ngaturaken sugeng injing sugeng pinarak kanthi sekaya sugeng amirsani ngantos paripurnaning pagelaran agung. Waraga Sri Jaya Putra original.
biar bocah bagus sigrano anggonmu solah prigelno anggonmu joget ya wih katingal sigrak terginas solain orang adang putro Adite Tronggo katingal kakang Prakoto Sumbar Jojo Nara Kedas Paman Palane Pandisi saning Gurindo timbang susah ade ayo padha buyu Jaya Putra Original Hai Padeng balap biar padeng balap biar dan gerane kadeo lintang timur oh iya bunder-bunder rengenge bunder-bunder yen ora bunder londe kowe duduk rengeng jadah lah ya bojone sapa kuwi Sri Jaya Putra Original tinggal bagus rupane cerdas terampil ugi terginas solain pengandang putra kandhane Tronggo mikil saking sasana busana lumawan wonten ing papan pagelaran Jawi Cinandra saking Pandhawa kadhi ora bebas bagus permati hui lah hui ayo kane sing ati-ati kira bocah bagus Sri Jaya Putra Original lelo Sri Jaya Putra Original Wating palebiar candrane Untaping para kadang putra kang
inggil saking sasana busana lumawan wonten papan pangaran agung Cinandra saking Mandrawa Cemelor Kadiyondar ayo kuyen Srijaya Putra Original Ketepang Mijil saking dusun Sono Hawa Desa Sono Ageng Kecamatan Prambon Nganjuk punika candraning para kadang putra Srijaya Putra Original wonten ing bawah asuhan panjenenganipun pemudyan kita Bapak Randy Mawar melati semuanya indah lah iya Srijaya Putra Original Kala nuwun punika para kadang putra enem cacahipun ingkang sami hanitih turangga atur panglipur minangka perwakaning atur pasugatan tari kuda kepang kembar 6 mundi dawuh timbalanipun para kadang masyarakat wontenipun dusun Gebang Kerep Baron larasipun wonten lingkup RT sedoso mugi anggenipun para kadang putra atur panglipur dipun sengkuyung dening Dimex Pro saged dados panglipuring manah ugi jambinipun saya para bapak sarta ibu khususipun sutresna budaya penggemar jaradan wontenipun lingkup Kabupaten Nganjuk ingkang rawuh wasana ngaturaken sugeng injing sugeng pinarak kanthi sekeca sugeng amirsani ngantos paripurnaning pagelaran wasana para tamtama waraka Srijaya Putra Original maksana paris siap siap Srijaya Putra
Sriwijaya Putra original. Asli jalanane wong sono gawa sono ageng bos. Nasib dadi Joko tuwa ngalor ngidul ngetan kulon dadi crita saben lamar ditampik para wanita Senin Kemis poso tansah lakoni bot abote pengen ndang payu rapi apa pancen durung teko jodohku lamar ping 7 rondo prawan padha Gusti mirengno tangisku iki boten kiyat urip ijen rino wengi Duh Gusti welasana awak iki umur pun kathah jodoh kula wonten pundi Dewa lotu metes nyendal jodo Joko tuwa pengen enggal polo kromo Jo bapak kula pengen momong anak Jo ibu wonten pundi calon mantu Senin Kemis poso tansah tak lakoni bot abote pengen ndang payu rapi apa pancen durung teko jodohku lamar ping 7 rondo prawan padha mlayu
nuwun dumateng para kadang sutresna budaya kakung dalah putri. Minangka pasugatan tari kuda kepang kembar 6 minangka purwakane ngatur saking keluarga besar Srijaya Putra original punika kita sigeg sawetawis. Boten kata lumpen tansah paring donga mugi-mugi sedaya masyarakat wontenipun dusun Gebang Kerep saksampunipun ngawontenaken adicara sedekah bumi utawi bersih dusun saged winastan dening nyadranan ing wedal injing punika sedaya masyarakat tansah kaparingan ayem tentrem, sedaya masyarakat tansah pinaringan kesehatan yuswa ingkang panjang, sedayanipun tansah kaparingan gampil anggenipun pados sandang kelawan teduh, sedayanipun mugi-mugi tansah kaparingan rejeki ingkang kathah, rejeki ingkang linuwih. Allahumma amin. Ugi ikatan kekeluargaan antawisipun sedaya masyarakat kalian sedaya perangkat desa saged tambah raket kempal manunggal nyawiji tansah sayuk rukun. Ugi anggenipun tetanduran mugi saged dados gemah ripah loh jinawi kaparingan hasil utawi panen ingkang melimpah. Amin amin ya robbal alamin. Pokoke donga ingkang sae-sae dumateng sedaya masyarakat dusun Gebang Kerep ingkang ngawontenaken adicara bersih dusun utawi nyadranan ing wedal injing punika. Hei wasana kanthi paripurnaning atur, kanthi paripurnaning ucap jaya jaya wijayanti, rawe-rawe ratas malang-malang kutuk, sapa kang andadang bakal dibrantas, sapa kang ngalang-alangi bakal diputuk, anteng ora kudu meneng le. Kanthi sumerpak kukusing dupa kang kumelun kang dandanyo mangambar-ngambar, hangepai papan pagelaran agung kang gugah dening para dewa dewi, para aksara hangsari, para widodara lan widodari. Sami jumakat tumurun wonten ing Ngarsawada sigra anggrawi sumbring gara-gara Srijaya Putra original.
Rina wangi amung dadi Pandastiko kutan po-po mung sliramu kang dadi talake ati wos lawas anggonku tansah ledo
ngeli nono rikala dinaka pungkor sliramu natingan dika tresno lahir terus Jaya Putra original. Kuat-kuat no yoger bocah bagus. Oi. Kowe kok malih ngono.
bengawan tansah setya ngenteni tekamu eling-eling jamane semono wis ndung kapitung ketika pinggiran bengawan saben-saben tansah kelingan us prasetya ing janji kang suci ing lair sing ati senadyan kaya apa manungsa mung bisa ngrekolan jangka Gusti kang paring iki lan pasti kita saderma nglampahi sore tanah soya kelingan gawang-gawang esemu wong ayu gawe satya atiku Sri Jaya Putra original dadi rondo Wulan JNP pitu-pitu ayo vokal Setil Mas Chandra The Max Pro luar biasa
Luar biasa, Sri Jaya Putra original yang hadir dari Dusun Sonokowo, Sono Ageng Prambanan Nganjuk, Jawa Timur, Indonesia. Dalam satu komando, satu naungan, satu kepemimpinan ada Popo Brandy. Terima kasih matur sembahun dan juga Wulan JNP Pitu-Pitu. Sri Jaya Putra original. Sing lagi LDRan sing sabar. Tresno mergo LDRan kuwi padha karo hotspot wifi. Kalau dekat dia nyambung, kalau posisi jauh dia pasti akan mencari jaringan yang lain. Dong Bora. Brebes miliaku nalikane kowe pamit lunga. Ya wes. Yang menjadi satu pengalaman dalam sejarah hidupku yang tidak pernah aku lupakan. Dengan bodohnya aku menganggapnya sebagai rumah. Ternyata di situ banyak juga laki-laki yang singgah. Arep tak tangisi kok ya eman lohku. Arep tak kasari emang ayune. www.ngenes.com. Sri Jaya Putra
Srijaya Putra original. Paribasane kaya layangan sing mabur tanpa nalika mobat mampir montang mating kegowo silire angin nanging awakku wis ngrumangsani
lagu kok susah. Satu pesan dari kakek. Jika mantan kembali mencarimu, jangan terlalu percaya kalau dia masih betul-betul mencintaimu. Tapi sebetulnya dia sudah gagal untuk mencari pengganti seperti dirimu. Jong Mora. Sampun paripurna pasugatan ingkang angka setunggal tari Gundoke Pangkembar 6 ingkang dipun Sri Jaya Putra original. Kata-kata hari ini juga pesan dari kakek spesial untuk cewek-cewek sing gampang kena kudo. Lagi dijak acara ngono langsung berangkat OTW. Harga diri kamu dijaga. Zaman saiki sudah menjadi cerita nyata. Bocah lanang cowok sing biasane cuma takon, sayang sudah makan apa belum? Cepet tidur, nanti kamu sakit. Ono meneh cah lanang sing cuma takok, sayang kamu mau makan apa? Saiki wis ora jamane. Bocah lanang sing biasane takon sudah makan apa belum, mau makan apa, saiki kalah karo bocah lanang sing chattingane cuma ngene tok. Sudah aku transfer sayang, coba dicek bener ora? Lah nek trimo takok sudah makan apa belum ngono aku ya iso. Yang sudah langka sekarang itu chattingan singkat padat tapi jelas. Sudah aku transfer sayang, coba dicek. Kuwi lo lanang tenan. Kok koyok panjak kenong, koyok wong tipis. Lo kok ne lontongnya pedes. Padune pacare ben gak imbuh. Apa meneh sing jenenge Puat kuwi, Bujangganong sing kondang kuwi. Lah, alah. Kuwi ya.
Biyen bojone wis tak omongi sadar to, Nduk, sadar le tenan aku yo ngono. Bareng saiki lagek getun. Wis tak kandhani, Ati sawangen to, Pukat kuwi ketok apa aku. Wong kuwi bocah kaya debok diudeng-udengi yo cah kuwi. Saiki arep getun piye wis metu indile sitok. Eman gua Pukat. Cah raupane ning museum akeh cah iki. www.ngenes.com Sri Jaya Putra original Demek Pro. Terima kasih Matur sembah nuwun. Jenenge Demek lho penak apal-apalane ya. Soale wis sepuh, dadi Iya. sone muni Demek. Demek Pro. Ya, oke. Duh, kuat piye to ping 3 ya. Ping 3 ki engko mulih golek balen sing mambengi arep tak baleni neh. Spesial untuk warga masyarakat Kembang Kerep RT 10 juga segenap panitia penyelenggara. Terima kasih. Konco-konco YouTuber matur sembah nuwun luar biasa. Klaras kodong gedang sing gagas saiki wis ra kelingan ketiwasan melu nandur tresno aku ra keduman yo sing sabar. Pancen yo dudu jodone. Nek wong ngilehi wajibe balekne. Aku pancen wong sing tuna aksara. Ora bisa nulis, ora bisa maca. Nanging ati iki isin duwe rasa tresno kaya tumrape manungsa. Aku pancen wong cilik ora kaya raja, iso mangan wae aku wis trimo. Nanging ati iki isih duwe rasa jroning batin sak tenane pengen kondo. Godhong gedang kadang pitung saiki wis ra kelingan piting ringe garing mbok apusi awakku yo nganti garing. Klaras godhong gedang sing ra gagas saiki wis ra kelingan ketiwasan melu nandur tresno aku ra keduman. Lah sing njaluk lagu kutuk meneh ndi mosok langsung ning jeding.
anu Mas, disurvei Mas. Kayak mlayu ning jeding kutuk gitu. Nuwun inggih, selingan lelagon nembe kemawon paripurna wontenipun ngarsa panjenengan dipun aturaken dening para kadang mitra sami saking keluarga besar Sri Jaya Putra original.